Lagi apa, Mas? Cari ikan di. Lek iwak betik piro, Mas? Hendri emang. Di to, Mas, iwak endi? Hendri karo sarep. Iwak endi? Pengen delok aku gede ta ora? Delok. Lho iku kan rano banyu nih kok. Karena banyu nih ono iwak ya. Delok iwak ya, Mas. Justru asap ki gampang golek aneh. Emang iwak endi midroke, Mi? Kayak pinter. Wus, nyemplok kabeh iwak. Oh, kuwi ana penculit-penculit kuwi lho. Lho ta? Sanding sikilmu. Wus, dapet ae. Nek gedhi, yes, digorene lho. Gedhi. Wus, apa kuwi? Anak kutuk. Lho. Wis. Kowe kok ora nggowo ade. Di ndang lho iwak gedhe. Woi, gedhe banget iki. Woi. Loro. Pinter menggolek lawuh ngono kok. Wes to akeh. Mikir. Mikir mau nak mencalon wingi semana. Iki kok. Serunya. Kamu mau nyemplung, Ma? Mau lari ke mana? Terus apa makan banyak tuh. Woi, gede. Woi. Woi, utul. Ketok.